ayu-ayu susah hati. Iya, Mbak Elisa. Ya. Seperti aja. Ya. Monggo, Mbak Yu. Mbak Yu 2 gitu. Selamat pagi Mbak Elisa. Selamat pagi Mas Bagong, Mas Petro. Woi. Karek. Ya halo pagi. Pun leren pun istirahat sudah istirahat ya. Walah yang nggih nyimak lakon sing rapete ra umum. Rapet. Lah yo lakon 5 iki didadekke siji kan yo luar biasa ya. Nek cara dicicil dari wayangan ping 5 lah yo akeh tenan. Oke ragate mulo iki dipisan. Ragate. Luar biasa Mas Akbar. Nggih, masih semangat nggih dereng ngantuk nggih. Belum, kaya ngantuk nonton Dalang Muda enom dasare gagah bagus tur yo brigil Treginas Cukat. Lah yo mosok yo ngantuk yo. Iya brigil. Iya. Iya. Ya jangan gak ngantuk no. Masih banyak yang menunggu panjenengan, Mbak. Gimana? Becik, lu niku para-para penonton, Cek. para-para YouTuber menunggu kehadiran panjenengan. Wah, Laras, matur nuwun. Dadi penonton wayang niku majemuk, ora kok nggur nonton wayang ini banyaknya penonton ini juga termasuk menunggu panjenengan. Nggih, matur sembah nuwun ya, apa namanya penggemar itu lininya banyak. Oh, ngaten nggih? Iya. Jadi suka sama sinden tuh juga karakternya masing-masing. Kok iso seneng Mbak Elisa soalnya ya ora pati basa Jawa apa mergane ngomongnya ngawur ngono dadi seneng. Seneng Yovika soalnya orangnya lemah lembut. Lemah lembut, Terus cantik. karo wong lanang deredek. Nah, itu. Oh, deredek. Ya kan cewek macam-macam. Iya. Gitu kan. Gitu. Jadi fan-nya dewe-dewe. Oh, dewek-dewek ya. Ya. Kok gak enek sing ngepen Bupar Sinem ya. Lho, niku malah Asta Brata piyambak sing ngefan Bupati. Oh, iya, iya. Ampuh itu. Iki mau lagune numpak sepur. Numpak Bor sepur. spot ini ki wau nggih. Monggo numpak becak medho ning Semarang yen kepengin penak ayo padha nonton wayang lho. Wah, kok ya iso eta sampeyan. Alah golek atrian kok Mas. Aku imbuh. Wasis e. Mbak Elisa niku Nggih. banyak yang menunggu lho, Mbak. Sik Apa? ki umpama permintaan dalang tapi kanca-kanca anu lho, Mbak. Nek iringan Jogja dereng patek kulaan lho. Lola yang derek aja. Aku tapi ya suluknya Jogjanan ya. Oh, enggak apa-apa. Apa Mau ya? tetap mayangan. Ya tetep no. Ditunggu lho. Ditunggu, Di pemirsa. ada uang tindihnya lho ini. Lho. Waduh. Oh. Piro to? Mbuh piro ki? Mas Gareng itu kan Mas Gareng. Itu Ora kan mungkin nek 50. Ora apa-apa. Ora mungkin nek 50. transparan kok. Tak hitung ngisik. Hei, Hey. hitung ya ora usah dilebok. Transparan kok. Oh yo ngerti to. Nganggo diselepke. Iya. Piro? Sak juta. Ora to kok 1 juta ngawur. Iya. 1 juta nek karek sakmene berarti ketokane oke saka kono tekan. Kowe aja mbok cutat lho. Wi urunane para-para YouTuber. Mengko nek mbok cutat ngerti kabeh kuwi. Lahir batin yo loro Piro? 50. Bener nggih kanca-kanca. Muni ora ngono aku tombok. Ya wis pokoke di setetek mboko setetek. Iya. Sak iso-isone. Setitik mbok setitik. Ya. Apa ki? Wayange ono apa ya? Apa ki? Enake apa, Mbak? Maksudnya petil. Ya songo aja. Oh, songo aja. Songo aja. Maksudnya adegan ada wayangnya ada pas- buto gelundung gitu nggak? Sik, Mas Semplon rene. Sama Janoko aja ya. Iya, Janaka. Oh janokone aku. Ini kamu. Garing kok Janaka. Sing anu Janaka. Ya plon. Ya plon, iki apal anggota Asta Brata to. Yukur iki tok. Iya. Fenomenal. Ya ora kok sing fenomenal. Buta glundung. Butuh dulu nek kene ya kowe glundung-glundung dhewe ngono plon. Ya. Niki dua. Ya. Dua. Ya. Jenengan pakai niki. Loh, Dara ini aku boleh di situ nggak? Ya boleh Itu, dong. Kalau wingit kan ya namanya dalang tuh punya Wibawa. ininya wibawanya masing-masing. Kadang Lah, itu lah. apa itu panggenane niku kan sebuah wibawa. Jadi Engko gegek kono di nah, dirajah. Nah, itu Kuwi kan raja apa isine kewan tok mimik iki lho.
Sosok raja apa ora apa-apa nggo kanca melek yo ngit ya. Heeh, kono kuwi sosok dirajah, Mbak. Jenenge Raja Kala Jengking. Kalau menji. Gini. Ini beneran nggak apa-apa. Ora apa-apa. Nerek langkung ya Iya, iya. Astobroto ya. Ya. Lenggah. Aja angel-angel lho. Sing angel, Mbak, sing angel. Jan luar biasa. Sarwane le ngamuk. Amit ya iki tak sembah sik. Ya pasangno jenengan wong piyai kakung wis gemanti Ya, ini cak-cak tuh ngono lho. gimana aku nggak Ora bisa kok masang malah dewel inggrang. Aku jane ki sumelang ya kalau di sini. Lah ngopo? Semelahnya apa? Aku wedi kelebon. Kelebon apa to kowe iki? Ini loh banyak sekali apa Oh. namanya iki loh. Aku wit mau niku pun nyokoti. Aku ra yo ngranggu-rangkepan barang gimana? Lah, aku yo diomongke lho. Aku piye ya? Nggih. Sik Aduh sabar ini sare. ngepraknya juga nggak bisa. Aku soalnya pakai rok apa jarik jadi. Oh ini. Tolong ya. Ya Ya. bismillah fotoke cah. Ya ini ditaliin dong. Kesempatan dalam kesempatan iki. Yang Alah, naliinnya yang alah. kenceng. Seneng to kowe to? Alah roh andeng-andengi to saiki kowe. Alah. Di ono aku randu andeng-andeng. Sing kondo kuwi kok Mazda kok. Lah karo bisik-bisik. Ya. Aku ra iso kenceng tapi ora apa-apa ya. Alah ra Kalau nggak apa-apa nanti kenceng dewe. Iya. Oh. Mbok kenceng dhewe. Kan itu kan Oh, iya. diginiin kan kenceng. Ojo dewe. mepet-mepet. Ya ojo Mazda. ditekek gitu. Ojo ditekek. Makane kok gratis. Maaf, aku ra iso nali tenan. Aku ora tau Jangan mlebu pramuka ditekek. mbiyen. Ini kamu pegang yang ini. Oh. Oh iya. Yes. Masukkan dulu. Coba, sing iki luwih dawa. Ini yang ngeredek siapa? Ya pelan-pelan yang Pelan, pelan, ya, pelan, cowok pelan, tuh pelan. yang lembut gitu loh. Sebentar, maaf ya. Iya. Maaf. Bentar. Aku ra iso nali tenan, sumpah. Demi Allah. Gimana? Pelan, Bisa pelan. lah. Gak niki. Nek niki asli. Weng Masa Yo, pelan, kali pelan, aja pelan, nggak pelan. bisa? Plon. Kemendel cemplon iki. Bisa kan? Nah ini lebih ahli dia. Iya. Ya gur nali ngaten tok. Ya oke. Nek kula nggih saged kula guru nyopot tok. Nek nali angel. Ya rada maju. Iya. Mason. Dah, Tolong iya. disele dikendoni sithik. Kekencengan setrume Mas iki. Setrume kekencengan iki. Anu tok getaran ta. Oh iya getaran. Wah. Wis ben kenceng malan kok. Oh iya. Ya. Kita Ini ya. saksikan bersama ada pelintasan wayang kulit oleh Ki Nyi Dalang Elisa Okarus dengan penintinya Manuk dalang to. Pemimpin Pemimpin kakean ngomongan ra. Ya dhewe kon ngopo gong anu truk. Kon fragmen iki. Waduh. Iki ra sembarangan nih mergane palenggane Mazda. Ayo. Saiso-iso sak kamat-kamat ya truk. Ayo. Iringane manut mburi ya. Arep serepek, arep layon wis sak penake penting songo ngono wae ya. Ya. Ayo Ndara. Wah, aku ra iso ngeprak iki. Wonten tak kaprane. Iki sikile ra nyanda.
yang gitu dong. Sinawati gawe gelar nararyo mbak srusutira pamuk sang mangrempak suranggang kara kita umangsa Lakala iki ana pawongan bagus jenengmu sapa? Jajak. Aku Akbar Jajak Noko. Akbar Jajak Noko. Ana ngapa kowe kok ana ning kene? Aku ditanggap karo wong Taiwan. Ning kene kon mulang dadi dagelan karo mulang dadi dalang. Akbar Jajak Noko jenengmu. Iya kepara nyata. Kowe sapa? Aku Jim Dasim. Wayang kok Dasim. Ora apa-apa, Ding. Kok kowe ana ning kene, kowe arep ngopo? Aku arep ngisuri, kowe jarene kowe seneng karo wong wedok pirang-pirang. Kowe arep seneng karo sing ngawi? Apa arep seneng karo sing Kediri? Apa sing Ngayogyakarta? 2020 iki Jim Dasim lagi arep ngosak asik rumah tangga. Wani-wanine kowe ning kene ganggu anggonku arep mayang karo ndagel. Kuwi mburi mono sapa? Apik butane. Aku Herwati. Oh, buta Heru jenenge. Herwati. Yo Mas, aku Herwati. Ya ampun, ya ampun. Ana Akbar Jajak Noko wetenge tahune cacah 6. Akbar Jajak Noko baguse ora jamak-jamak. Aku gelem nek dadi salah sawijining garwamu Akbar Jajak Noko. Mosok Akbar dilamar Heru lho. Ora main-main. Ayo nek do ngisruh maju wae. Ayo maju. Ayo Herwati melu. Ya ampun, bagus bagus.
Jan-jane aku ora arep kepiye-piye. Aku jane upama mbok pek wae piye. Nah, kuwi lho. Kowe arep tak pek dadi apa? Aku dadi peturonmu ya gelem. Peturon. Peturon kok kaya ngono. Mas Akbar. Walau bagus ra jamak-jamak. Tak ampung sithik gelem ora. Iya. Gila nih, sithik wae yo, sithik wae. Mas Akbar. Aduh, sakit. Wis, buang butone. Wis bar iki. Bar. Tepuk tangan kanca-kanca Astabrata untuk Mbak Yu Elisa. Ngesahke kok iki mau. Ngesahke. Oh, Iya. lah nek ngelepas ki lho aku iso. Piye? Nek ngelepas Ya Jal. Ojo kleru benike. ora. Lah ya ta. Lah, pinter nek Aku kon nek nyepot. nali no angel nek engkon nyepot tok lho. Oh iya. mana? Iya. Sik Mbak Elisa gak kepengin ajar suluk solo ngono? Apa? Pengen ajar suluk solo? Kamu bisa Ben ngajarin? diwarai Mas Akbar. Jare kono ya dalang. Ora, aku ora patek iso kok. Alah, Mas Akbar mbok diwarai suluk Mas ngono lho. Akbar, aku diajari. Lah. Aku jane pengen diajari sesuatu. Lah mbok diwarai apa ngono lho, Mas? Tadi Apa, tuh apa? Mas Akbar kok bisa balik kayon gitu, gitu gimana Nah, caranya? coba warai Coba. Oh, koprol, teknik Ya, koprol. ya, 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 kayak ya, gitu. coba, coba, Kok bisa ini di, wih gitu Oh, gimana? iya. Coba aku diajarin dikit dong. Oh, gitu. Tekniknya apa? Jentiknya apa gitu. Oh, jentik. Ya, ya bisa muter gitu gimana dong Ini diajarin. gini. Ah, Petro Coba. ngalese, Bagong ngalese. Iya. Teknik koprol. Koprol Kayaknya kayon. gunungan ya Mbak Elisa Iya ya? gunungan betul. Agak maju di sini dong. Aku iya, mau iya. lihat dong. Pertama, Ah. kalau pertama itu permainan jari. Mbak. Ada gunungan yang lain nggak? Ada gunungan Oh, satu? adalah ini gunungan ini. Lah mbok ganggu dhewe disipok to, Dok? Ya, coba. Ini permainan jari. Nah, ini dimbat. Embat. Heeh, dimbat maksudnya diukur. Kinggo kira-kira pas ora. Oh gitu. Nah, putarkan saja, koprolkan saja. Tek, sret. Wow, Sret, wow. tek, sret. Wow. Iya. Nggak bisa gimana? Enggak bisa. Tangannya dipegang, tangannya pegangin. Iya. Neha, kamu pengen tahu teknik koprol ya? Kepalanya dulu di bawah. Hei, kuwi apa? Koprol apa? Teknik Iso koprol. kepalanya di bawah iki Mas aku ya. Gak usah cemburu ya. Kok iso ra ereng ngene iki lho. Alah, Neha, aku gak pengen teknik Tak koprol. koprol. Mas. Tak Coba. tak koprolkan ya. Ya. 1, 2, Dua, 3. Wow. Tepuk tangan, Neha. Ayo koprol, Dok. Biasa bisa, Dok. Biasa itu. Ayo. Kepala di bawah ya pokoknya jambu meteor. Loh. Kepala di bawah, kaki di pundak. Alah, penak. Kamu gak Apa? usah iri dan dengki deh. Kok ngomong-ngomong kayak kaya ngono. Apa itu? Ini Apa? itu- Ini tuh teknik Edukasi. edukasi wayang. Lah iya, wong kan ya iso koprol to, apa jenenge? Rolling. Olahraga rolling. Kasih wayang. Ini tuh kok ngerembug ono. wayang. Aku yang ngerembug Hari olahraga. wayang dunia ini wayang. Hari wayang dunia. Aku Iya. yo hari olahraga dunia yo. Makasih ya Mas Ayo Akbar. sama-sama Mbak Elisa, maaf ya. Aku juga minta maaf. ngerepotin. Enggak. Aku seneng kok. Ini dipasangin jangan aku deh. Ayo, Nggak enak aku cemplon. Heeh. Ora to. Piyai kakung Serepek dulu Mosok gak enek getaran blas to Mas Dewi. Serepek. Yo, kan kula menganggap ini Mbak Elisa, wah luar biasa kok. Getaran apa? Engko mbok salah artikan dalang kabar ben wong wedok getaran ngono Mas aku. Ngene iki wis menep kok. Ya umpama nun sewu. Mosok menep yo. Menepi Mas De. Menepi golek sing Mosok sepi ngono menep ya. yo. Ayam. Nun sewu Mbak Yu. Apa? Nek kaya aku mau wis duet karo Mbak Yobika. Ya. Mas Akbar gak pengen duet karo Mbak Yu.
Udah pernah aku ki Sampun, semelang loh. sampun. Kok iso aku duet sama Mas Akbar. Di thumbnail YouTube iso-isone aku dikekep kayak gitu loh. Editan. Editan loh. Editan Gemini itu bahaya loh. AI Tinggal loh, dibilang AI. AI, ya Oh, pakai iya. Gemini. Akbar seperti memeluk Elisa dari belakang kayak gitu. Tenan niku. Lah timbang diedit mbok tenanan. Hei. Oh gitu kamu. Lah ibaratnya ora mangan nongkone kena pulute. Ora apa-apa niku cara penggemar mencintai itu macam-macam Iya, pun betul, mboten betul. napa-napa mawon. Aku mau ki nembang yo. Oh, nembang. Nembang ya. Apa Mbak Elisa? Mbak Saya Elisa. kasih kemerdekaan bebas monggo. Oh ya. Banyuwangen aja deh. Oh, Oke. boleh. Wah, bar mayang rodok kesel lah kok malah Banyuwangen rodok sigrak. Lah iya toh. Wah, piye kok semangatnya luar biasa. Kau gimana sih kok kayak gitu? Ya ora apa-apa. Kamu jangan membeda-bedakan mana lagu itu tuh apa namanya lebih semangat atau yang mana yang nggak semangat. Semua lagu tuh punya hak asasi lagu. Ritmene ku lho sing lho kuwi nun sewu nek kanggo wong kesel mesti wegah nyanyi kuwi mergo ritmene kan melonjak. Oh, Iki iya. karena semangatnya jenengan tak acungi jempol kuwi lho aku salut tenan. Kowe putri cantik ya. Ngopo? Apa? Aku mari gunti ragate ya. Napa niki? Banyuwangi apa? Gelang alit, gerajakan? Iya gerajakan aja. Gerajakan. Langsung kasih bolo. Langsung kemawon nggih, Mbak. Ya. Nyingkat wekdal. Ayo, gerajakan kanca-kanca sampun ready? Go! Coba kayak ngapa? Yo. Hey. Astagfirullah Indonesia.
Sirana bikangengan gending asli Hey! Mbak Elisa kali Mas Gareng. Anu mboten kraos sampun jam 3. Leres. Gitu. Kula wau pun ngucap isih 3 lakon gitu. Nggih, leres. Nami ceritane